Matur suwun Pak Bupati. Nggih, sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi saged kangge panglipuring penggalih. Lan Mas Klitik Lutuk aku nderek titip sedhela ya, Mas. Mboten monggo nderek-nderek. Sampun dipun tetepaken dening Bapak Presiden Joko Widodo 7 November sebagai Hari Wayang Nasional. Pekaten nggih. Nggih. Hal tersebut diilhami dari UNESCO yang telah memberi penghargaan wayang Indonesia sebagai masterpiece karya agung warisan budaya dunia tak benda. Nah, menyambut dengan peristiwa besar itu, isi Surakarta gitu ngawontenaken perhelatan akbar wujudipun Hari Wayang Dunia yang ke-8 ingkang badhe dipun gelar wonten ing Pendopo Ageng isi Surakarta benjang tanggal sekawan ngantos 6 November. Nah niku kawiwitan saking tanggal sekawan siang menika wonten ruwatan massal. Dados sinten kemawon saged daftar, mangke saged menghubungi kalian kula Bu Kesi utawi panitia utawi admin ruwatan massal. Bebas nggih, Mas. Bebas untuk umum. Oh nggih. Namung dipun tarik biaya sekedhik kagem sajen. Namung jumlahipun 300.000. Nah menika monggo para kadang-kadang Madiun paminipun wah kok ruwatan dhewe ning omah kok rekoso kurang praktis, monggo daftar kemawon bergabung kalian ruwatan massal isi Surakarta. Surakarta. Nggih nggih. Lajeng menika nalika start tanggal pinten kalau Gus? Sekawan ngantos dumugi tanggal 6. Itu dalangnya semuanya bergantian. Berganti-ganti ragam wayang se-Indonesia. Siap. Nah, karena mau juga memperingati Hari Wayang Sedunia. Nggih, leres makaten. Nggih. Wong kula nggih ngriko tanggal 7 kula ngriko. Nggih. Tanggapan Teng Klewer Lembah Selop. ora kowe tanggapan karo aku kuwi to. Iki mangke wonten Karanganyar nderek panjenengan kalih Keng Rokok kalian Mas Purbas monggo. Nggih. Diumumke pisan teng alun-alun Karanganyar tanggal 7 November dalangipun 3 panjenengan Mas Kangko kalian Mas Purbas monggo. Nggih. Dagelanipun nggih 3. 3 nggih. Nggih. Mas Klitik, Mas Kluthuk kalih bojone Kluthuk. Betul. Nggih, Gus. Siap, Gus. Siap. Menika saking air mineral ya iki PDAM Kabupaten Madiun. Produk Madiun juga nggih. Nggih, ingkang mangunjuk niku produk dari ya iki. Oh niku nggih. Iya, layakno batiku gumun seger iki apa iki? Wo, alah nggih. Jebule enten iki ya iki ya air mineral produk Madiun nggih. Yen ngombe rasa adoh. Ngombene banyune ya iki. Nah, sik kamerane ndi. Aja ngade role apa-apa. Kagem Eyang Martiwi. Nah, ibu dari Bapak Wakil Bupati Pak Hariwur. Nggih. Lagu Gelang Kalung kalian Perahu Layar. Nggih, nuwun. Nah. Tasih wonten sik. Lho nggih nderek jenengan Mas Cahyo. Nggih. Oh, dalu teng Surabaya nggih. Wingi. Lho, mboten kalau wingi. Malam Minggu wingi. Jane nggih bareng kalih kula lho. Jenengan? Kula teng Surabaya nggih. Dagel. Mboten. Lho. Rono kerja iso. Oh, nggih. Jenengan teng kampus pundi kok tajeng kula susul ketoprakan jenengan. Kagem Mas Cahyo Kuntadi sak rombongan saking kula. Pak Heri Sipon warga SH Terate Pusat Madiun. Pak Heri Sipon nggih. Gending menika kagem Ibu Martiwi. Mugi tansah pinaringan yuswa panjang seger waras kalis ing sambekala. Amin. Kang Mas Hari Wuryanto Dewan Pusat SH Terate, Ketua Umum SH Terate dan jajaran pengurus semoga selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Amin. Gending podang kuning kalian Caping Gunung. Nggih. Kalau mau wonten ingkang dawuh saking Ibu Martiwi ngersakaken tembang kangen. Monggo nderek. Yo, Mbak Uun Febriandari bersama Mbak Tri Hastuti Retnawati. Hormati ya nganggo cublak suweng. Mangga. Dadas. Monggo bangun. Ya. Cupla suwang eteng keter mabuk kudu telepah empong lere sapa guyu dele ake si pondele kosong si pondele
Guyur ndelikake simpang ndelik kopong simpang ndelik kopong simpang ndelik kopong. Senajan mung lagu dolanan Ayo to. tapi yang digarap kanthi tenanan dirungokne ya Ya bisa kepenak. kepenak. Iki gumantung Nggih. saka para wira pradonga. Iki malah senengku ngene iki. Dadi Mas Cahya Kuntadi iki ora mung wayang geler wayang Nggih, tok, nggih. ning yo ngelingke karo bocah-bocah dolanane lagu-lagu cah cilik iki kaya ngene. Ya sik kena to digarap. Dudai mutiara kependem. Nggih. Dadi jangan sampai sebagai generasi bangsa iki lali karo budayane dhewe. Ya ya, sakala ya ora apa-apa nggih. Cintaku. Sakala ya ora apa-apa. Ya ngene. Monggo. Nggih. Lajeng kemawon nggih. Siap. Tembang kangen dening Mbak Uun Febriandari dan juga Mbak Tri Hastuti Retnowati. Cedos. Pun katur tembang kangen. Nggih. Kan lairingane kaya ngene iki grupe kula gantos asmane Nyu Madangkara. Bangsamu apa ya tanan tok enek. Lho niki kolaborasi Pentatonis Diatonis kita. Gus. Leres, Nggih, leres nggih, nggih. Nadyanto namung ngangge gamelan murni nyatanipun menawi penggarapipun menika kreatif nggih. Saged Keca nggih. nggih, nggih. Saged dipun nikmati. Nggih. nggih. Mas Klitik Lutuk Mas Cahya karakter para masyarakat pecinta wayang Madiun niku Nggih. lagu nggih remen, Nggih. lucon nggih seneng, Nggih, ning Mas. lakone ya kudu kecekel. Menika Leres, leres. Nggih, nggih. Kula jenengan saged istirahat Siap. mangke kalajengaken goro-goro. Kula dawuh. Tawon wonten topipun lakon kedah wonten tutukipun. Leres Nggih, nggih. nggih. Sawetawis mangke panggih wonten session kalih nggih Mas. Siap, siap laksanakan. Siap. Nggih. Ya Nduk, magita gita mbacutne glaring cerita tak derekake, Mak. Oh